lahir batin bejo donya akhirat. Lulus tak yuda menika wonten 100.000 kanggo panjenengan. Nuwun Mas Dayus, nuwun. Bawane wis entek. Wis entek. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mas, Iki lah kula. lah wis entek iki bawane. Wis entek kok. Mosok ora dibagi blas. Pengen itu bagian. Pengen. Ya layangnya diwaca. Mayang. Mayan, wis tak gawean mayan. Ayo. Yo. Dumateng. Dumateng kok dumateng. Ayo. Pak Dalang ingkang nguyoi wat. Ngayahi kok nguyuhi. Ayo. Nganaki. Kan nganaki barang. Bang mekar yo nganaki. Nuwun Bu. Oh, TKT jaluk bojomu. Wes. Modele angger gak dikai Mas Bayu terus kok iso nodong bojomu lho. Ngene iki. Wong besok sing bakal mlebu swarga iki loman, ora kaya kene mlebu neraka. Tak dolan mlebu swarga. Ayo saiki diwiwiti. Tambah ya. Lah. Kancane abang kok biru. Ora apa-apa engko tekan omah ke ono karbit. Wis ya abang. Yo diaturke kepeling monggo buka celuk Mbak Suci. Monggo. Langgawe sik. Monggo ayo. Neng ndi urute iki jane kok. Ning kono lho. Kene lho kowe iki. Kono lho Mas. Ora ngowehi ngatur ae. Ya Allah, kuwi wong apa ta ya? Wong-wongan sawah. Ya nduk. Yen wahan sine tansah dieling wis wasine padha dicake Terus daya.